Hari sampai lur ya. Hari sampai wis. Hari sampai lur karena pali teh wis. Ini setat iki. Ya. Setat. Setat kari teh wis kari iki setate kari di kono. Oh, di kono karena pali si ono. Pesona gona legi wis bar. Nah, iki kari resek-resek iki. Kari lara-larane tok wis. Iya lur iki. Kari lara-larane tok lur. Iki kok tekan iki sampah tok iki. Aduh. Terus sampai tekan finish, memang disetat ya. Saya gitu tekan finish. Kari sampai wis. Ya ada sekolah ini. Sekolah. Benar ini sekolah. Hai. Kari sampai tok wis. Terus lanjut. Kasih kari sampai lur ya. Pesan dulu biar kari sampai. Ini pesan sampai. Ini ketawa ngerjeni, ketawa ngerjeni, ketawa. Sini, penuh sampah tok wis iki. Sampah tok lur. Lho, saya percaya iki tengen iki semua sampah tok iki. Yo kari sampai. Kari sampah-sampah tok wis. Iki tengen iki. Tok iki sampai tekan finish iki. Oke. Nah, ini sampah wis. Oi, sampah-sampah tok oi. Sampah lur. Oh, rompok ya apa kene iki apa bensin iki. Laraan tok. Aduh. Bensin laraan tok lur. Waduh, luar biasa. Masalah. Sebajang jalan ketawa. Terus sampah. Masuk sampah. Bos, Kaiso. Bos, ngampung liwat bos. Bos, sampah tok bos. Wes, sampean tani kene ayo. Tani kene sih.